nganggo look luar biasa. Yang ada di sebelah sana boleh merapat ke sini ya. Duwe omah sing raposi, kebakat tresna, kebakat sayang. Besok gede Pak Kirot jadi apa Mbak? Jadi joker ya. Sampeyan koyo lagi kasmaran tenang mlaku teko tuwon putaran matur suwun wis kancani aku sama iki wis bisa yang bisa nyanyi boleh nyanyi bareng-bareng semuanya ya. Anggo supaya nekat putra manekung saliro yen rupita angat. Bisa joget aja ya. Yo ngobrol laro entek ning tengah wengi tetes embun sing ngancani aku sampeyan koyo lagi kasmaran Sekali lagi ya Mas. Oke. Yo. Mangga mas
supaya nembak budaya manekung saliro yen rupita angada mugi selase ngajari sedya tulus ku anggon jabimu tresno Yo